Padahal ya. Terus? Ya tak pangan kok. Hah? Pengen jadi apa? Pengen jadi apa? Gak wani. Mat, gak wani, Mat. Ya rokok jare. Ya, rokok angkel agak tuku dewi. Endi? Kok. Rokok gue nek. Cek. Kowe iki yo lagi teko lho, Pin. Aku gede aku nek ngetes kowe tatak kurang ngono. Pangga tatak aku. Napa gak tatak lho? Rokok pangga nggawa aku dewi, yo. Wis bar purung lemu. Iso. Wis mulai. Padha no. Ki jam piro ki? Ngarolas. Kuwi kok ndang unggal gendek. Lha iki gendeng wis tak bagian tak unggahno to. Ya kok mangan. Selak udan aku. Jane yo ngono jane. Dia berdua perpet ya. Dalam benak no talang pisan. Salah aku gawe ndang unggal gendek. Mucik iso nesu terus nyapa? Sore bar. Mucik no mesti terus e. Kowe gelo kamal iki pindah-pindah. Omong arek iki pin lho. Sore bar jene. Raimu ngono ngalih gedeg dasmu engko. Tenan. Aku sore bar ngaret kok yo watak. Wis bener. Kok iso. Ndelok lho katokmu iso. Ndelok lho. Sapa ora kene sing lukakno kowe kok ndelok katokmu lho. Ndelok lho. Ndak to? Gagah kok. Ndak to. Kok kelinting-linting apa to, Pin? Jur we. Ajur yo be. Ajur. Lah mendewe peteng lho, ngomongi bodho ndi kabeh ta ngomongi. Sopo ta wong-wong iki? Biasa duk ngono lho. Ya apa diomongi apa piye? Ora ro kok. Oh iso. Cok tekomu ya. Wah bajingan iki. Tekone pas mangan awan lho. Iya ya biasa waktunya makan siang. Tekan dikeki ora. Bud, tekone kok cah. Bajingan wayah makan siang Bud. Lah ora diitung yo. Cah bajingan. Sumpah aku gak ngitung iki Pin. Gak maksud lewengke kan gane tak hitung ae 8. Aku terus terus akeh sih omong iklik. Lah wae 8 jere tak kare 8 to. Oh sapi batu. Apa? Batu iki. Batu karo sapa? Aduh. Kok iso Yo 8 5 7 wes. Ya wes kok. Wah batu arah kowe. Oke, biasane Kowe batu ambek aku gelem ora to? akeh laporan iklik kok. Lek kok aku rene kok bak kontrol ya. Batu ambek aku gelem. Nomor kontrol apa edan kok iso kontrol lho. utekku ki rada pinter Pin ora dedel men. Dadi kene hitungane 8 pesenku 10. Ya pas to. Heh, cengir se. Ya iya to. Cengir se to. Mulai isuk dihitung wis. Ya ora titipan kok kobe lho ya. Tenan. Ya laju. Asa kan. Omongane jan luwih jog mangu. Oh iso. Titipan apa? Kok iso nasu terus to? Timane 2000 kok iso. Lah sambalmu wis bar kamu. Apa nih toh? Sambatan apa? Sambatan gone Mbak Ti. Sambatan apa? Oke. Ora ada sambatan. Aku lihat dinatur, emper. Ngomong dan. Bos, tolong ya. Aku kan ceritanya warungnya di Jokno toh. Jokno ning ndi? Tok ngarep saiki ke warung tuh mundur. Tolong dibantu lihat dinatur. Kakak cuma 3.000 we. Terane aku wis ning ngono gak apa. Apa donasi ya? Apa donasi? Apa donasi lagi? Terus kok ana bot 3000 kok. Bot aku jadi saya bot. Berapa piro? 3000 repet kok. 3 juta tok aku. Berapa piro we? Baru 3 juta cek Mbak to. 3.000 apa berarti 3.000 enek. Baru 3 juta ae Mbak terusan. Oh, foto ya. Piro ngomong? Dah to? Udah mangan kok insyaallah. Udah ngomong piro? Wah, ngomong permangan to. Udah mangan kok. Cek udah omos wayahe kok ndang jam Piro? udah mulai kok. Ayo kilo setengah 12 kilo. 2 kilo, mudun sik apa ora? Wah aku salah nek ngobrak-ngobrak. Aku jet. Udah cek udah kok mangan kok malah. Enggak aku salah neng, kok kleru nang dipikir aku ngobrak-ngobrak kaya pengenane kae. Padahal asline kowe ngono kuwi. Ora. Wah kene aku terang-terang rene kor lukane sego. Ya ora apa-apa. Aku yang penting wis ngewangi sedikit-sedikit. Lah nek es iki kok gratisan aku kok ambang. Ya padha abang kok.
Kok engko malah aku kudu dipikir kok ngobrak-ngobrak ndang bar. Ndang mulih. Masih areng ngobrol bali Bujak wis merengut kok. Bujak merengut. Tengok. Gak kok nes. Ora. Kowe kok nesu kowe nyapo? Aku. Biasa pateni sik to wi. Ditakoni tenanan kok nesu wis arek wong laku ra. Aduh wis seneni iki lho. Siapa sih nyenani? Cuma emosi ya. Oh ya. Ya karena Iki wis anyar, Jek. Gak, iki kawak anyar. capek ya kamu. Ke watuk usum watuk. Capek panas semua juga capek dan panas di. Kowe nek jeruk ora kowe. Heh? Jeruk kok. Wis sakon lho. Ya. Apa kowe sakon? Receh ya kamu pengen kamar lho. Biar kamar kabeh. Iya iki arep digawakno romplong ki lho karepe. Rene to. Kulkas sing ngene pojokan kono mujek rencanane ya. Kene, cekel sik. Engko rencanane aja ya. Kulkas. Dari rencanane kulkas. Listrike kuat ora kok go kok jeglek-jeglek kok. Gampang pojok kasur empuk kok ngene korek kes sing betul-betul. Terus apa kek? Tunggu turu kek, Mo? Bisa. Apa? Selimut kek? Cover bed cover. Bed cover nang kene bisa. Lemari sing nggon korek. Kene. Ya tau itu kalau nganu iku tas pesi kabeh. Kulkas. Terus nang kene kok sofa sitok lungguh karo meja. Lah yungane ini ndi? Yungane jare kamare kene Ya iki. cek loro jare. Mbak yungane karo pane mburi. Aku menurutku pengen iki cak driat iki kamar Oh ya tok. iki tok, cek iki diromplong iki. Adi nggo apa lah rabi karo sapa kok? Gedi men iki lho kok. Iki mesti melemahkan semangat koncone lho. Oh kamar vitol nggo apa? Oh plong-plong kok kaya babi hutan kuwi lho kok. Kamar same iki wis cukup wong Ya sitok. kecil to awake gede kok nggo lagi lemari tok piye. Sikil sak pira kuwi lho. Iku ya lemari, kulkas pojokan, terus meja, kasur, terus mejane nang kono, meja kono, lemari kene kulkas, sofa. Dadi ini kok mesti ana nampa tamu karek lungguh ning kene. Ngene. Lah kono iki bolong ngene. Hah? Bolong apa tutup? Lho ora to, kono kan ana kasur. Kok lungguh ning kene mesti sofa, meja nek ribut kok. Enggak ana ngene ning meja. Lah ya kita iki berani ketutup apa los? Los to iki romplong iki kok. Pojok ada di Patuhe kemana sih? Patuhe kan kadal. Bongkok ya. Abimu lho copot tenan. Abimu copotan kok. Copotan kok kabeh pengu. Kok piye? Muripakmu berapa abang ngedeni. Sopo ngedeni wong iki. Kamu capek wi mesti. Nek nang omah apik malah ngedeni wong kowe iki. Kok ngedeni wong piye, Mas? Ya jadi aku di step ya. Mas. Berapa? Oke, Bro. Kita lanjut lagi, Bro. Iki mau lagi gara-gara Kipin malah pejian Kipin. Jam 12 lho nyengkakno munggah kalau. Aku mulai lere delu tuh kalau ora oleh kok. Cah kok ngajuk, iki iso Bajingan. ngajuk sik. santai. Iso ngono. Iki wis munggah, Bro. Jadi alhasil kita tadi sudah mengunggahkan gendeng ya, Lis ya. Oke, my brother. Lah iki lho, sapa to sing kok jam 12 munggah kuwi? Yo ben salah. Kok iso? Iki lho. Museng lho, malah teko usane sambat panas. Ya sabar kok. Iki lho misal ki jam normal, iki dhewe lho go munggah. Lha iki lho jam lagi jam 1 kurang 10. Yo ben kono kowe kok. Lah lho, jam 1 kurang 10 kalau Bro, malah wis munggah. Kesregepan jatahe biasanya jam 1 lagi budal teh. Jan. Kowe ngopi apa ora? Nyambut gawe. Lah kok nleret ngetan ya arep mudhen kowe. Plok. Mlayu mudhen lho kowe. Jalan arep mudhen lho. Mudhen larang lho jelas. Oh, ada yang kak to. Ngamuk lah bantingi kabeh lho. Aduh. Hujan enggak? Belum. Tidak ya. Oh. Kopi nek ngedemno ki ya langsung disauti lah. Ya kaya pas. Aku ki ngedem tapi mbok gak kon ngombe. Ya, mbok ora. Kopi nek gak sak sekake gak enak mesti. Ayo to. Iya ta. Lah ayo ta kalau mlayu mudun ki lah. Jan. Wong selain ki enak ayo. Kelas mudun wong kok kula teko kulo. Lah kok kula nang nglerek ngetan deh. Apa ora mlayu mudun? Ya gak pengen ro aku ora mudun. Ben,
I love you. Kipin asu. Pin, I love you Pin. Belum saiki tarife mahal ki pin ki. I love you Pin. Pin. Pin I love you gawe dhuwit 50 apa moh kowe? Apa sing kek lho? Butiang e. Kenapa gak Tatapan kek 2000 gas dol cakeme wong-wong apa. gak tampani saiki? Kok iso ngono to Pin? Wis gemis apa iki? Gembe yo bebek-bebek. Toyan ngiler iki lho. Nek mengko wis gemis. Mangkat terus gak? Ora ra iki Sing mau lho, sing mau gak usah potong. Apa? Potong gak? Opane? Gak usah ya? Ora potong karepmu bro ning konten. Kowe. Nah. Doke sitok. Doke Ah. doke sitok. Doke sitok. Lanang udah lanang. Gak, wis arep ngangkal munggah misalnya mlayu mudhun dhewe konsepe piye? Sapa mudun aku mudun keri kok. Paspor pasang Oke. sampe biar bisa. Piye, Bud? Piye klik? Aku ra iso. Bisa bareng kowe, Klik. Ngiler lah, tenan ngiler. Kilang-kilang nang dhuwur, Bro. Sing lab. Alah. Apa to? Kowe apa to? Aku gak paten. Kowe njaluk cash kowe. Jaluk kes kowe. Ribut-ribut, njaluk cash buat Kipin. Njaluk cash kowe. Wes Bob kae kene 20.000 tak kene ki pin yo nan. Lah lho. Bingung Kowe buat kali buat. Heeh. Kok so. Udah gedang loro kok dipunkan. Lele. Cuk dan Ya. Ya, Pak? Gendeng loro. Ngomong gendeng loro lah tapi kok lagi teko kok mbak semeni. Entar lagi teko mbadok kok. Weh. Kowe kok. Bet. Lagi teko badok ki kowe. Padahal lagi teko langsung cekel. Aku ning ngombe kopi kok badok. Lah jujur piye videomu pas kowe nggo arit nge lagi teko nge. Hah? Adalah piye omong apa andalane tau. Tau. Andalane tau. Ngono. Wes tuan-tuan teman-teman bagus di siang hari ini. Moga dongakno gak udan ya, engko ben ndang bar Bapak Muji. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.